Lihat muatannya bleru tembakan lho per. Jangan iki wis tak tembak ning ra ono respon. Jangan kancaku dhewe kok. Jangan kayak ono mau gor baper ana aja marahi game ya haram gor-gor wong baper kaya kowe. Wis game wae kelis lu. Ketembakan. Wis tak tembak ning ra ning respon karo wong e. Gor diri tok. Waduh malah mati. Putra yang ada kurang sekuat ini. Dah kaya yang ini yang ngarit. Orang ngerti uangnya lagi. Koyong ini rasane wong umum konco. Saben-saben anane mong nyambut gawe. Neng arepi maneh yen wis dalane tak lakoni kanthi ajur awake. Wis bendine gur ngarit dai. Ngasih keselawake neng ya arepi meneh. Wis gandeng ngarit wis entuk akeh. Bali sik ta. Mergo sukses ora mandang kowe iki anake sapa. Sik penting awake sehat karo niat, hasil ora bakal berkhianat. Arep kepiye meneh, aku wis berjuang keras nggodhekne ning ya tetep wae aku gur dikhianati. Alah, nopo kok baper wae. Wes iki bali wae iki rene yo Albert wis nang nang omah blak ngene. Yo iki aku arep bali iki. Albert wis ngelih kayake selain mbokku. Ayo bet Albert, wayahe. Nah, kene iki bet, gek madang sik iki tak goleke pakan pisan. Ben lemu esuk besar didol kena dinggo korban. Wah, sebarade sih. Tune kumpul karo bocah-bocah karo nge-game. Kecak kira, tanah saya gergar sini, Sah. Tolong ana cepet-cepet. Iki lho, iki lho, iki lho. Iki. Enak. Salah, Sah. Cah lho iki gaweanmu gur ngene, wae jempolmu pura keriting ngono lho. Gur nek jemblo nang layarmu iki. Gini yo bagus nek wis sadus sih. Nah mergo saiki wong wedok isih digolek ora baguse. Cukup harta berlimpah harus cangkeme lames wis wong wedok luluh yo yo. Kuwi ngomong apa kene rene yo. Melu squad ku lho, gawe lho, kurang siji lho. Lah rak melu squadmu kepiye ngono lho, HP kowe gur koyo ngene aja 335 bulan game kowe gur snack impact. Ora mikri. Bangane nganu cah. Dolan HP ae dolanan apa ngono ya. Kumpul itu untuk ngobrol dan sharing, bukan untuk mainan HP sendiri-sendiri. Jangan lupa subscribe channel kami. Jangan lupa komen, like, share, masuk Sri.